Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para romo, suster, bruder, berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Mirungganipun anggenipun cawe-cawe mbangun pasamuan suci wontening lingkungan wilayah stasi paroki estu linambaran lan asemangat ngestokake ngemban sabdo-sabdo dalem Gusti. Awit menawi kula panjenengan anggenipun cawe-cawe ing madyaning gesang pasrawungan mirungganipun wonten ing pangladosan ing tengahing pasamuan tanpa linambaran sabdo dalem mangkih awake dhewe kesel, awake dhewe cepet lungkrah nglokro, lan keporo saged ugi dados tiang sing gampil loro ati. Awit kedah kula panjenengan sadari cawe-cawe ing madyaning gesang pasrawungan menapa malih lelados dumateng tiang kathah menika nggih boten sedaya tiang menika saged nampi pangladosan kula panjenengan miterat kekajengan kula panjenengan. Umpaminipun kemawon kula dados rama menika nggih kula yakin wonten umat ingkang remen nanging ugi wonten umat ingkang boten remen. Kosok wangsulipun yen kula ningali umat menika nggih wonten umat sing taat, wonten umat sing boten taat, wonten umat sing gampil diajak kerjasama nanging wonten ugi ingkang alasanipun werna-werna, kepentinganipun werna-werna. Nah, mila anggenipun kula panjenengan ngladosi tiyang kathah ing madyaning pasrawungan nggih kedah linandhesan sabdo dalem. Mirungganipun anggenipun kula panjenengan cawe-cawe wonten ing pakaryan dalem Gusti. Menika ingkang penting. Supados menapa yen dilalah anggone awake dhewe leladi ana sing ora trima, ana sing ora seneng, ana sing ora gelem nampa. Nah, yen keyakinane awake dhewe bilih anggene leladusan menika cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti, awake dhewe ora masalah. Ana sing ora trima ya ikhlas. Ana sing ora gelem nampa ya ikhlas. Ana sing ora seneng ya ikhlas. Awake dhewe tetep setya, semangat anggenipun leladusan cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti. Benten yen anggenipun leladosan menika linambaran kepentingan diri. Nah, menika benten banget. Yen lambarane menika kepentingan diri, mesti gampang mutung, gampang lokro, utawa terus sawiyah-wiyah, utawa ya sewenang-wenang. Awit sing dipeksake ya kuwi kepentingane diri, kuwi kelakon. Leladosan dadi srana mujudake kepentingane dhewe. Utawa yen anggone leladosan menika tanpa linambaran sabdo dalem Gusti, awake dhewe ya terus ora berkembang. Leladosan mung mawi raga tanpa kapitadosan. Waosan Injil dinten menika paring gegambaran kados pundi
kedahipun kula panjenengan leladosan linambaran sabdo dalem Gusti, lan menika dados wujud yen awake dhewe anggone leladosan menika jejering murid dalem Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika. Kapetik saking Injil Lukas bab 11 ayat 38 ngantos dumugi 22. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso ngantika dateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono Gusti Yesus rawuh ing sawijining desa. Ing kono ana wanita aran Marta sing ngaturi Gusti pinarak ing omahe. Marta mau duwe sadulur jenenge Maria. Maria iki sing manggi Gusti lungguh caket ing ngarsane. Dene Marta ribut ngladosi nanging banjur matur, "Gusti, menapa mboten menggalih sederek kula estri tega kula ngladosi piyambakan? Monggo dipun dawuhana ngrencangi kula." Gusti paring wangsulan, "Marta, Marta, kowe ribut mikir prakara warna-warna, mongko mung siji sing perlu, lan pilihane Maria luwih becik, ora kena direbut." Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik miterat panjenengan, antarane Marta karo Maria langkung sae sing pundi? Ing waosan Injil kala wau Gusti Yesus ngandika, "Pilihane Maria luwih becik." Menika pangandika dalem Gusti, ning sacara kenyataan jane luwih srek sing pundi sing ditindakake Marta menapa Maria? Yen kula menika kunjungan dateng keluarga-keluarga, biasane sing wonten ing wingking menika ibu-ibu, sing jagongi menika bapake. Ibuke teng pawon klunting-klunting-klunting nyepakake wedang karo abenipun. Kepara nggih wonten sing nyawisake daharan. Nah, waosan Injil dados kaca benggala tumraping kula panjenengan, pancen antarane Marta kalian Maria menika mboten persoalan bener salah, nggih. Miterat kula pribadi, antarane Marta kalian Maria menika kabeh bener, kabeh apik. Mung ingkang dados cathetan menika rikala Marta nyuwun dumateng Gusti supados Maria ngrencangi wonten ing pawon. Gusti ditinggal dhewe karo para murid neng ruang tamu. Nah, jenenge mertamu malah ditinggal sing duwe omah. Nah, menika sing boten pas. Yen fungsine berbagi peran, Maria sampun ngrencangi Gusti neng ruang tamu, lajeng Marta sing cecawis, nah menika malah beres. Awit wonten ing pasamuan awake dhewe kabeh kuwi salira dalem Gusti,
lan jejering salira dalem ya ana sing dadi sirah, ana sing dadi tangan, ana sing dadi sikil, ana sing dadi driji, ana sing dadi mripat, ana sing dadi kuping. Aja ngasik sirahe dijaluk supaya dadi sikil, tangane dadi sirah. Nah, mengko malah kacau, malah ora becik. Lan langkung sae yen kula panjenengan nglelimbang waosan Injil dinten menika lajeng memadukan antawisipun Maria lan Marta. Marta sing nyambut gawe sing lelados sacara konkret kanthi nyawisake maneka warni tetedhan unjukan snack lan daharan dumateng tamu, Maria sing ngrencangi. Nah, Marta menika mralambangaken tiang-tiang umat sing semangat banget anggone pelayanan. Maria menika mralambangaken murid ingkang tansah midhangetaken Gusti. Wonten ing kabudayan Yahudi utawi nggih leluhur jaman biyen nggih, murid menika mesti mapane lenggah ana ing ngisor sak cakete sukunipun guru. Lajeng guru ngajar paring ilmu lan sak piturute. Nah, Maria memposisikan diri dados murid ingkang siap mirengaken sabdo dalem Gusti, ingkang ngangsu sabdo dalem Gusti. Nah, menika yen dipadukan, nah dadi pastoral pelayanan sing luar biasa. Yo semangat, yo linandesan sabdo dalem Gusti. Menika luar biasa. Mila kula panjenengan katimbalan supados estu semangatipun Marta lan semangatipun Maria menika manjing ana ing uripe awake dhewe jejering murid dalem Gusti. Kados ingkang kula aturaken, awake dhewe lelados ing madyaning gesang pasrawungan ing pasamuan kedah linandesan sabdo dalem Gusti. Awit anggone awake dhewe leladosan menika ngetingalake mujudake murid-murid dalem Gusti Yesus. Awit anggone awake dhewe leladosan menika dados hamba sabda, sanes hampa sabda. Pramila Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Santa Marta dados tulodo tumraping kula panjenengan kados pundi lelados kanthi konkret ing ngarsaning Gusti temtu dumateng sesami. Santa Marta ugi dados santa pangayoman tumraping ibu-ibu rumah tangga sing seneng masak, sing remen leladosan supados saged menyajikan sesuatu yang nikmat, yang indah, yang baik dumateng para tamu, dumateng umat. Santa Maria dados tulodo tumraping kula panjenengan jejering murid ingkang estu ngangsu kekuatan saking sabdo-sabdo dalem Gusti. Mila tansah siap sumadyo ing sak ngandaping sampeyan dalem badhe mirengaken, badhe ngestokaken lan ngemban menapa ingkang dados sabdo-sabdo dalem Gusti. Mugi-mugi kanthi tulodo Santa Marta lan Santa Maria kula panjenengan saged bangun gesang iman ingkang sansaya ngasilaken, ingkang sansaya berdampak tumraping gesang sesarengan. Mirungganipun anggenipun kula panjenengan mujudaken iman lumantar pangladosan.
Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.